Samarika den prayitna semulires samulires eko balik jane sing dipenggalih niku napa to Pak jan nganti sirah dienggo sikil dienggo sirah menggagas karo bapak kaya ngoten niku nek wonten pepinginan niku paring dawuh nek duwe gegayuhan niku ngendika mengke ben anak-anak niku sing iso piye carane supaya apa sing dikersake bapak niku asembadan ya Tru heeh nek panjenengan menggalih lungane Bagong niku rasa digagas bocah niku ora tau oman mbok menawa Bagong lunga niku merga ana kencan semayan karo kancane terus dolan teng pundi lunga teng pundi sing adoh parane raya mbutuhke wektu le bali ta rasa dipenggalih Bagong niku mboten ajeng kenging napa-napa mboten ajeng menika cah nekat Bagong niku ora bakal ngelih ning dalan ora bakal menika ya duwe kepiawean nyolong dadi ora bakal kapiran teng dalan niku mboten usah digagas nggih ya napa sing ketika Kang Garing niku ya didahar to Pak nek bapak mboten kersa ngendika nandhang lara monggo kembange wong lara niku ming nuwun sewu mboten nonton tekaning pati terus nek bapak pun mboten nonton marem penggalihe oh malah dukani karo dewa wong kewajibane minangka dadi pamomong durung rampung kok andang golek dalaning pati niku naminipun nggih mangsa gelak wanci niku mboten prayogi. Mula paring dawuh enten napa, kersane napa, men anak-anak niku kabeh do ngerti. Ampun kon meneng mawon ora mubah ora musik. Kaya ngoten niku rak mbebayani sing nyawang to, Pak. Miat langening kalangguan aklar pandan moncar tinoler kakonang surem sorot ditahan badang kasor lan pajaring purnaming kekono